Suryane endang sulistya ingkang apa mung kaijengan ana ing papan kene monggo bisa yen to aku ora ngerteni supo kandhane asmamu Kosok Mustika Sari. Mosok wis semene gedene lho. Lah iki mosok cilik ae aku. Mosok karo aku ora kenal. Ora ngerti. Jenengan sinten? Durmanteni. Dereng. Kula mboten mangertosi kalian panjenengan piyambak. Nalika semono aku ki kang sukuru ana ing tetapan Putan Slawe. Mustika Sari nalika rumuhun ndak gendok ndak udak isih cilik mosok kowe Mustika Sari. Lali. Aku masih cilik lali. Soale aku sing Aku Kakang Sudarto Mustika Sari. Nah, Kang Mas Sudarto ya ampun. Kowe wis semene gedene. Ayu banget lho. Ayo. Ayo gak sinten. Anake sapa? Kula. Anake. Bapak. Bapak guru. Nek ini. Aku ki kapang banget lawan slirane lho. Kula dikapan teman panjenengan lho kan. Masa. Walah, biyen kowe ndak ki. Kudang nduk, ndak gendong ning ngene lho. Nalika semono kowe ndak momong ning sak iki pasuryamu. Ayu banget. Apa slirane ora duweni rasa ngono lho. Yen to ing dina kalungguhan iki ketemu marang aku, marang Kakang Sudarto. Ora gak isin. Kula Isin. jenengan walau kados nanti kancane Ngene. Yen to kowe isin wis umrah ning pun Kakang kang kudune ndika marang sirane ya. Kakang duweni rasa tresna. panjenengan tresno kali
ora ing ngarep nggonku kepengin praptana ing pertapan putat selawe. Aku mung kepengin tilik marang sliramu. Ning saiki wis akhireng dewasa. Aku duweni rasa tresna wong liya. Apa kebenaran apa yang kaya ngono? Lawake kok sing ini wong ayu cedak lawan pun kakang kepengin lelumban nyecak madune Asmara ing papan lakoni bebojoan, lakoni bebrayat dudu bondo dudu rupa ambung dipawi tande ya jenis pisan luput pisan kena pisan yen gampang linuwe sakur ping langit sakur terus aku mau kanggo sliramu ngono iki kula ugi tresna panjenengan apa itu ngono inggih Mas yen nangel angel aku kena pinumbas harto jenenge wong kangen wong tresna diajeng ning ngene aku kok kapang banget kawan Kanjeng Ramamu ya Bapak Guru ning ngene lho diajeng kados pundi Mas kaya dene wong bebrayan ngono kae apa sing mok kesakti yen to panjenengan saestu tresna kaliyan kula suwun panjenengan sowan wonten Bapak Guru kaya ngono wis inggih ya wis nggonku ora salongko kepengin panggarwa jeneng Sira wong ayu ana ing dinane iki kirane bali ana ing putat selawe